Siang-siang. Duduk lampiannya. Mantap, mantap. Sing neng jero lemariku. Nanging bojo anyar. Sing mbok pamer kene aku. Leng opo seneng aku. Yen mong gawe laraku. Pamer bojo anyar neng ngarepku. Kira cendol dawet nih kewau. Ae, di Java, roncong. Pamer kene ngaku
senang aku, ya muka welaraku, pamer foto anyar neng arepmu. Ja, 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 ja. Tepuk tangannya yang meriah Bapak Ibu. Iya, terima kasih biasa, sekali pecah. Bapak Bupati. Matur nuwun Bapak. Iya. Dilihat mono nggih nderekaken, ya.